Bismillahirrahmanirrahim. Wa ra'aitu lan weruh sapa ingsun rajulan ing mulanan min umati saking umat ingsun. Wa qadamuhu tawi dlamane umat mandul matun iku peteng. Wa an yaminihi lan saking tangan tengene umat mandul matun ya peteng. Wa an shimalihi lan saking tangan kiwane dulmatun ya peteng. Wa min fawqihi lan saking arah dhuwure dulmatun ya peteng. Wa min tahtihi lan saking arah misore dulmatun ya peteng. Waja'ahu mongko nekani hu umat mang apa hajjuhu apa ibadah haji, ngamal ibadah hajine wong mang wa umratuhu lan ngamal ibadah umroh umat mang. Fastakhrajahu mongko amrih ngetokaken apa ibadah haji lan urip mang minad dulumati saking pepeteng. Wa an khalahu lan nubuaken apa ngamale lumahu ing wong mang fin nuri ing dalem cahaya. Jadi benjing niku enten tiyang sadurunge terjadi niku Kanjeng Nabi sampun dipun paringi pirsa dening Gusti Allah. Eneng wong kuwi teka sowan dhateng ngersane Gusti Allah iku awake peteng dedet wireng. Dadi kaya Bathara Kala ngoten. Wireng awake. Dadi ora ana putih belas peteng dedet. Ya wajahe niku wabeh peteng. Jadi mari ngono terus iki ditulungi karo ngamali. Ngamali kemang. Yaiku ngamal ibadah haji utawa ibadah umroh sing biyen tau dilakoni. Akhire malih dadi putih bersih ngono mang. Mergo nglakoni ngamal di antarane adalah ngamal ibadah haji utawa ibadah umroh sing dilakoni. Makane nek donya niki umpama kok ora ana lampu, esuk ngeten iki ya peteng ngeten iki nang ora ana lampu mesti peteng dedet gitu. Dalu niku lho ora ana lampu, nama lampu listrik mati sedanten. Mesti ya peteng gitu mboten. Apa maneh nek somben awak dhewe niki wis sowan dhateng Gusti Allah wonten ing alam barzah. Alam barzah iku peteng, Pak. Peteng. Nah sing iso metengi niku adalah amal ibadah sing iso madangi niku amal ibadah sing nate dilampahi wonten alam dunya. Makne awak dhewe urip ing alam dunya niki dikongkon golek ngamal tujuane napa kanggo sangu wijing nalikane sowan dhateng ngersanipun Allah ben kuburane niku padhang. Itu nglakoni amal ibadah. Nah niki enten tiyang niku bijing sowan dhateng ngersanipun Allah, awake niku peteng, tangane, sikile, dlamane sampai awake sedanten niku peteng kabeh. Terus ditulungi ibadah haji utawa umroh sing tau dilakoni sing katampa. Lah zaman saiki niku kathah tiyang niku dhisikno umroh Pak. Bahkan enten tiyang niku wis daftar haji terus dijabut digawe umroh. Iku naudzubillah. Soalnya mencabut suatu kewajiban gitu. Haji kan wajib to nggih. Haji kan wajib. Contoh umpama ana wong wis daftar haji. Mari ngono duwe dijabut, mbok digawe butuhan apa, mbok digawe usaha apa. Mesti mbayani ngwalati. Wis daftar haji wis gak kena diganggu gugat. Jadi umpama sampeyan budal ora budal itu wis
Wis penting wis daftar. Nah saiki kathah calo-calo niku ngeridu masyarakat wong awam niki ditakoni sik. Nah, biasanya ditakoni sik, jenengan pun daftar haji napa dereng, Mbak? Sampun, Cung. Nah, berangkatnya kapan? Halah tasik dangu. Nah, wis ngene ae. Daripada men suwe haji mending umroh. Mending umroh sik. Akhirnya jenenge wong awam, mergo sang kepengin ro Mekah. Akhirnya ditarik, itu ya oleh ane duit dhewe ditarik ke daftar umroh. Padahal haji niku ya wajib, mboten niku wajib. Umroh iki wajib walaupun cuma satu kali iku nek mampu. Tapi sing diutamakan haji nise. Kok nek wis daftar haji, dene kepengin umroh ana rezeki, ya daftar umroh. Sing penting daftar haji nise. Lah akeh wong saiki niku ngoten. Jadi uang pendaftaran haji ini dijabut terus digawe daftar umroh itu ya bahaya. Soalnya uang haji ku ora kena digawe macam-macam, soalnya wis dipasrahno ngene ya Allah wis ke daftar ape dadi tamune Gusti Allah yaitu haji. Mene Quran apa mesti walillahi lan hajjul bait mesti haji sing dianu iki. Rukun iman, rukun Islam ya haji gitu. Lah, kadang-kadang nek wong iki diridu ngoten mang wis sapan maneh sampean iki apa kono mang ro Mekah, ro Ka'bah ngoten iki. Dadi nggodak umrohe, ora nggodak ganjaran. Apa artine sampean haji? Apa artine sampean umroh tapi nek ora oleh ganjaran? Ayo, ngoten iki. Ora oleh apa-apa. Padahal eneng ganjaran iki ngumpuli ibadah haji sing sampean lakoni. Sampean angger Jumat gelem budal Jumatan haji, yaumul Jumat kan hajjul fuqara. Dina Jumat itu hajine wong fakir. Jenengan gelem berangkat ke masjid, mboten musala ya, masjid ngoten. Soale dengan hadis masjid, sapa wae sing metu ka omah isu-isu jamaah subuh jamaah ya gelem wiritan ya gelem ngaji maka wong kono mang oleh ibadah haji oleh ganjaran haji dan umroh tamatin yang sempurna. Lah wong saiki nggodak lakone ora nggodak pahalane ngoten. Padahal sing dibutuhno awak dhewe sumben iki ten kene alam barzah niku ganjarane Pak, ganjaran. Mane dengan hati-hati nggih. Ngoten iki akeh sing calo-calo ngoten iki. Jadi aja sampai uang pendaftaran haji jenengan cabut, jenengan daftaraken umroh. Iki bahaya tapi penasa. Nah men takone kiai-kiai sing biasa ngajak-ngajak jamaah-jamaah itu mesti jawabannya ya umroh sik sampeyan daftar haji ngono. Soale ya kuno mah ya punya kepentingan. Engko nek oleh jatah oleh wong pira kan mesti kan oleh bonus nggih ta. Sing ngono. Mane hati. Wis ora usah wis cara ngoten wi ya cara ngono wong haji iki gak oleh ngoyo-ngoyo wae pun Al-Qur'ane walillahi ala nasi manis tato sing kuwasa. Mentingno kebutuhan masih, mentingno sing kebutuhan sing pokok. Umpama anake sampean iki bisa butuh pendidikan, ya mondok di sekolah, butuh biaya. Nah, ya mentingno niku pendidikan iku sih, pendidikan anak, keluarga iku sih. Aja mentingno hajine sik ngoten iki. Yen ana luwehan niku di sementing iki kebutuhan pokok, kebutuhan primer ngoten iki. Hati-hati, sakniki kata-kata tiyang niku sing umroh. Soale daftar haji sakniki kan pinten 40 tahun. Lagi dah men. Nah, wae ra ora ngerti daftar haji itu umure didawakno iso 300 tahun ya Gusti Allah kuwasa to nggih. Pemane ana wong didawakno umure Gusti Allah iki kuwasa yang huwa mayasa
wisbidu wa inda umul kita. Gusti Allah ku iso menghapus ketetapan sing wis ditulis, dirubah. Jadi ngamal iku iso ndadekne iku padange wong kono mang sumben wonten alam darja. Wa ra'aitu lan merosok ingsun rajulan ing wong lanang min umati saking umat ingsun yalhasu kale melet-melet hasanan kali ketelak. Jadi wong iki nuwang saking ketelake iku nuwang sampai melet-melet koyo asu sing ketelak. Kulama jadat kalane teko sapa umat ila haudin maring telaga. Lam yasilhu ora nemu sapa wong manhu ing telaga manasihami saking disekane kene mayu saking pekewuhe kene mayu. Faja'ahu mongko nekani hu ing wong apa siamu apa posone mang fasaqahu mongko ngombeni apa ganjarane poso mang ing dadi wong iku nek gelem poso sok ben iku iso wong kono mang iku ditulungi ganjarane poso nalikane wong kono mang ketelak kabeh. Contone kapan? Nalikane sok ben awak dhewe iki digiring karo Gusti Allah wonten ing ora-ora masa. Ora-ora masa niki panase mboten katenan. Ketelak kali saking ketelake sampai ana wong keringete drodosan iku sampai teko dengkul. Sampai tekan bokong sampai ana sing kelelep. Lelet air apa kemang keringat air keringate kemang. Nah saniki sekedar malih poso mijing nggih. Berarti mangke dalu niku tarweh nggih. Traweh. Saniki penenten sing poso saniki niki. Muhammadiyah poso niki Abu. Ten Arab niku Arab Saudi saniki. Nah wadhe mijing. Berarti makai dalu niku traweh. Traweh niku asline niku mboten nderek Kanjeng Nabi sampai lakoni sampai saulan muput niki. Awak dhewe kan traweh kan saulan muput ya. Mulai poso pertama sampai poso 30. Nek Kanjeng Nabi biyen niku nglakoni poso niki napa traweh iki namung 3 dina. Kanjeng Nabi mu 3 dina tok. Sesuk baki 3 dina tok selera. Ya kenapa mergo kuwatir engko nek Kanjeng Nabi iki terus dikuwatirno iki tarweh iku wajib ngono kuwi. Wajib. Lah awak dhewe nderek sinten? Nderek sahabat Umar bin Khattab. Tadi boten Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi namung 3. Jadi sing gawe acara tarweh sampai saulan iku yo sahabat Umar. Jadi boten nderek Kanjeng Nabi. Mergo NU wa Ahlussunnah wal Jamaah niku pedomane niku Al-Qur'an, hadis, ijma', qiyas. Umpama Kanjeng Nabi mboten nglampahi salat nglampahi, ya awake dhewe mboten napa-napa. Nderek sahabat iki. Sahabat mboten nglampahi kok ulama nglampahi mboten napa-napa sing diarani ijma' kesepakatan ulama. Jadi wong NU iki ngoten iki. Ora langsung Quran, langsung hadis. Mergo Al-Qur'an dan hadis iki butuh penjelasan. Ora kena terlek saged. Di situ mulai poso. Lah kenapa dikon poso? Ya soalé poso niku apa jenenge cara bahasa Arabe saum. Nek cara fikih niku imsak ngempet. Poso iku artine ngempet. Ngempet napa? Ngempet elek. Ngempet elek. Mergo wong nglakoni taat ibadah ambek wong ninggal maksiat ngempet iku abot ngempet. Ngempet. Mane wong salat 5 waktu. Kenapa salat 5 waktu itu ibadah sing
somben pertama kali diperiksa mergo wong iku nek gelem nglakoni salat 5 waktu iki padha karo wis nglakoni rukun Islam. Mergo tengene salat 5 waktu itu eneng syahadate nalikane sampeyan tahiyat sampeyan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kan syahadat. Ana salate wong Islam ya rukuk ya sujud iktidal. Eneng zakate niku napa? Menyita waktu. Awak dhewe sakjane iso mergawe mergo eneng andan ora isih. Itu jenenge zakat. Zakat itu menyita waktu, ngurangi waktu. Ana sing posone salat napa? Wong salat iku ora oleh mangan, ora oleh ngombe. Sampeyan salat kok ambek apa kono ngemil permen, ambek ngemut permen yo batal. Yen hajine napa hajine salat iki? Sampeyan nek salat madhep kiblat. Berarti padha karo menghadap haji, padha karo nglakoni haji. Ane salat itu ora kena ditinggal. Bagaimana kondisinya kejaba nek wong remang wis gak iso gak duwe akal. Wong pintu, wong sing pikun wis gak wajib. Lagi napa umat Kanjeng Nabi niku kok dikengken poso? Mergo menungso niku kaya sawah. Menungso iku kaya sawah, Pak. Sawah iku eneng parine ya eneng sukete. Wong iku nek kepengin parine apik, aja kok dubati tok. Ya sukete niku gitu. Sukete kudu diresiki. Jadi ana wong tandur pari kok dubati, digarem dubati, tapi sukete ora diresiki ya ora iso apik, ora iso gedhe. Ora iso sae bisa maksimal. Lah sukete menungso iku napa? Yaiku ngilangi elek, sifat-sifat sing elek. Mane saulan poso niki awak dhewe iki dilatih training ya. Bulan Ramadan iki dilatih dikengken latihan ngempet dan ngempet. Tujuane napa? Ben selama 11 bulan setelah Ramadan iki awak dhewe niki wis kulino. Sing asale ora tau jamaah, terus jamaah. So ben bar yo bar poso ngoten iki dilatih terusno. Sing asale ora tau ngaji, ora sok nang masjid, terus akhire pas poso gelem nang masjid. Bar yo diterusno. Mergo wis latihan. Wong sampeyan iki wis latihan melok kursus komputer. Ini bareng kursus kudu dipraktekno, melok kursus nukang kudu dipraktekno. Melok kursus nyupir ya kudu dipraktekno, diwane-wanekno, nubruk ya wis. Nah, kula nate niku eten canggih niku ngene Gus Fami bilang nggo mobil Panther. Katek nggowo teh botol temen kae ngusung teh botol iki. Sing ndele iku ora imbang kiwa tengene. Miring saiseh, nguling. Ngene Gus Fami kan ngene to, dalane kan jurang gitu, nguling. Ya ngono aku ya ora kapok. Nyerempet biasa, malah aku tahu nubruk. Apa wi nunggune jalan gotong royong wi ambulan wanyar nggone Muhammadiyah. Tak temper sorry. Lah ngono ku wong ora eneng, jare tukang becak. Dah apa Pak terus ngono. Tapi motor kute Pak pesok sing miringan. Cara aku leren didendo montore tak tubruk kongguri. Pecah ngono iki. Montore ambulan iki. Jadi wong becak, rapopo ngene. Aku yo melayu wae tak ngene. Zaman kae bisa nom-noman, bisa ugal-ugale ya. Dilatihan, soalnya wong butuh latihan. Bune wis terlatih terus iso dilakoni.
nggone wis poso akhire dadi wong sing la'alakum tattaqun, dadi wong sing takwa. Mane wong Gusti Allah ben wong kono mang semangat ibadah ing dalam bulan Ramadan. Gusti Allah niki obral ganjaran, Pak. Obral ganjaran. Mane wong salat jamaah subuh ing dalam bulan Ramadan pisan padha karo salat jamaah subuh ping 1000. Sampean salat jamaah subuh ing dalam bulan Ramadan ganjarane padha karo salat jamaah subuh ping 1000. Diobral karo padha karo salat tahajud lho. Salat tahajud sewengi muput ping 1000. Kan ngoten. Wong nek salat jamaah subuh padha karo salat tahajud sewengi. Nek salat jamaah isya padha karo salat tahajud setengah wengi. Berarti nek salat jamaah subuh bulan Ramadan padha karo salat apa kemang salat tahajud ping 1000 sewengi muput. Ngoten. Mari diobral karo Gusti Allah. Mane bulan Ramadan aja terus dipadakno kok poso nek ora poso kok ibadahe kok pancet. Eman-eman. Mergo ora ngerti awak dhewe umure awak dhewe iki somben iki ketemu bulan Ramadan maneh utawa ora. Sampeyan maca Quran, katam Quran pisan Ramadan padha karo katam ping 1000. Sampeyan sedekah pisan Ramadan padha karo sedekah ping 1000. Mane nek wulan poso kan wong kan menggebu-gebu ya. Ijariah sing salat sing maca Quran ya mergo Gusti Allah iki pasang promo ganjaran, ngobral ganjaran. Tapi yang ngono nek ganjaran niku ditikelno amal elek ya padha ae ditikelno. Sampeyan bulan Ramadan nglakoni dosa ya padha ae ditikelno ping 1000. Sampeyan ngrasani wong pisan bulan Ramadan padha karo ngrasani ping pisan ping 1000 padha ae, Pak. Jadi kok ida fikih tado abu sayyat kama tado abul hasanah. Jadi amalan elek iku ditikel-tikelno kaya dene amal apik sing ditikel-tikelno. Padha karo wong nggone Arab Saudi, nang Mekah, nggone Mekah Madinah. Nek nglakoni wong nek salat apa kono manut di Masjidil Haram iku padha karo salat ping 100.000 nggone masjid sakliyane Masjidil Haram. Kan. Tapi yang ngono nek sampean kono nglakoni dosa maksiat ya padha wae ditikelno. Mane sampai Imam Malik niku nek mlebu kota Madinah iku ora wani sandalan. Mergo napa ten kota Madinah niku enten makome Kanjeng Nabi, gak wani sandalan. Ya padha karo ana wong kadang-kadang mlebu nang makom kuburan, ora wani sandalan, dicopot sandale. Mergo napa? Ten ngene kuburan iki eneng ngisore ana mengkono ngisore kuburan iki ana wong sing dipendhem nang kono. Tirawani sandalan, malah apik. Jadi sampai mlebu nang kuburan ora sandalan itu berarti ngajeni wong sing nang gone jero kuburan kono mah. Awan mane ra kenek to mboten asal to sampean iku nglangkahi kuburan. Ana kuburan itu sampean dilangkahi mboten sae. Jadi ngiringane Pak, umpama sampean niku nyekar ngoten nggih. Aja kok dicancaki. Soale niku ana wong sembujung nang kono, ya mek ngiringane ngono, mek sela-selane. Aja diintak, aja dijegi-jegi. Soale kono kene nang wonge, Pak. Wonge ya ero. Dadi sampeyan nek ziarah nyekar ngoten iki nek mlampah teng kuburan iki liwat sela-selae pinggir-pinggire. Aja kok dideki kabeh. Ku wonge ya rumangsa. Mane nek wong gelem poso, akhire iku iso dadi kaya uler, Pak. Kewan sing paling dijengkeli digedhengi karo wong ya apa? Uler, Pak. Nggih mboten.
Nggih mboten. Eneng godhong ketemplekan uler bolong. Eneng pari kena uler garing to nggih. Mane nek ana wong gatelno ati kadang-kadang dianggap uler gitu to. Kadang ana wong ketokane rumah tanggane ayam tentrem kok terus pegatan. Ya ana ulere kok. Sapa ulere kae bulike iku. Gara-gara uler. Tapi nek ular memang gelem meneng dadi entung, akhire dadi kuku. Dadi kewan sing apik. Angger wong seneng. Bahkan ana omah nang dileboni kuku. Nah, lha iki berarti kabeh neng tamu iki to wis nggih. Iki derajate diangkat. Sing asale mlakune klemer-klemer barang saiki wis dadi kuku iso miber nanti-nanti. Ya iku barokahe poso. Itu kuku malam, kuku tenanan. Enek wong duwe keris senajan iki kusi. Ya, tapi nek dipasani dadi larang. Kaya kerise Gus Bet iki ya. Gus Bet kan duwe museum to ya. Kerise biasa-biasa tapi mergo ditirakati dipasani miliatan. Malah nanti disuwun apa niku? Menteri sinten niku ya. Ada regane. Gus Bet iku nggih usaha ngoten iki batu akik, batu berlian, adole tapi ora Indonesia. Dari nggone Brunei ngoten. Ketoke ora mergawe tapi mergawene Gus Bet iki ngoten. Dari barang-barang antik, barang-barang batu mulia. Eneng apa kono mang oyote jati sing asale diwasi terus di model dirubah dadi kursi malah regane ratusan juta. Ya kiai mergawe. Doae. Gopur doae to bisa rumah makan di pabrik. Doae mergawe. Jadi ini awak dhewe niku nek kepengin mulya sumben niku dikengken poso, pun wis poso ngempet saulan poso iki ora nglakoni dosa, ben kaya dadi malaikat. Dadi saulan poso awak dhewe iki dikongkon kaya malaikat. Nah sumben bar poso akhire kulino. Ini pentingnya poso. Mane kenapa kok dina Senin, dina Kamis disunatno poso? Mergo dina Senin, dina Kamis iku malaikat sing bagian nyatet iki nglaporno amal sing jenengan lakoni iki. Tapi Gusti Allah niku duwe malaikat maneh sing bagian joko langit, sing jenenge malaikat Dawab. Dawab iku penjaga langit atau juru kunci. Gusti Allah biyen niku sadurunge gawe langit 7 iku gawe malaikat jumlahe ya 7 bagian joko langit. Lah malaikat Raqib lan Atid iku nalikane kapiso dari Gusti Allah dina Senin Kamis nglaporno amal ibadah sing mlampahi iku dicegat sik karo malaikat imam. Diperiksa sik. Padha karo wong kabeh nang bandara sadurunge mlebu nang gone anu kuwi diperiksa sik, disensor sik. Malaikat Raqib Atid ngoten sadurunge sowan Gusti Allah disensor sik karo malaikat 7 juru kuncine langit kuwi. Dalalah ini kitab niku dipunterangaken enten tiyang wong yo ahli ibadah, ahli salat, ahli ngaji, ahli wirid diperiksa, oh saya. Dadak malaikat sing situ emang ngene. Ibu wadribu hadal amal annahu sahibul ghibah. Sik aja mung terusno sowan Gusti Allah. Ya bener wong ki mang sampean delok apik. Tapi siji tak delok iki wong kono mang kuwi sahibul ghibah, seneng rasane. Akhire piye? Amal ibadah sing dilakoni wong kono mang sing salat, sing poso, sing haji, sing umrah kono mang dibalikno. Bahkan boten dibalikno malih 4.000 hadal amal. Antemno nang ngene wong kono mang. Mergo wong kono mang sahibul ghibah.
tukang ngerasan-rasan. Jadi ngerasani wong, ngerasan-rasan iku ngerusak amal ibadah sing kita lakoni. Nah, ini bulan poso sampeyan iki awak dhewe iki dilatih prei rasan-rasan. Jadi soal itu iso apa kenomang merusak dosa. Nek rasan-rasan apik ora apa-apa. Nek sing akeh iku wong rasan-rasan sing elek, kae. Nah iki sing ngerusak amal ibadah. Mane awak dhewe iki dilatih sak wulan poso niki dikengken ngempet awal nafsu, ngempet lakoni dosa. Berkatan asing berjam itu ibu-ibu sanita